Wani ilmu kuwi ya dawe kakang untuk ngrawit supaya aku ngganteni tunduk kemit ning rasane iki kok beda akeh aswaja kembau bawane sepi mampring beda kowe dening padangan rasane kok ngantuk sabar piye Dipati teng Mojopahit menawi enten kawestangan marane napa menawi badhe midhala kaneman saru ingkang dadi pangawa menika Durjana wonten mancing wonten Taman Sari nggih bantal garwa mindaya nanging ingkang bagen monggo dipun inggaken wonten ing saripun Sang Prabu Dimas Awangan seret kana pendhawa aku. Yo. Perkarane apa? Yai Patih paham. Nuwun kula sing jroning penggal ingsun ana tandha pitakon. Waham Jaya nganti Dipati Minagasa ing pondok kraton Mojopahit. Lamun piye? Nuwun sewu. Ngantos kula nganti Kanjeng Dipati menak dari situ. Awit kula ndengangi kaneman menika pantur lumebet wonten ing pamargi. Gunjak putri dalem lewat. Gunjak putri. Apa blemangun modal? Mila leres sinuwun nem-nem manus sugih kendel Bondowani. Sak sampunipun kula tungguk kemit wonten sakjawanipun taman pamargi putri. Nem-nem manuka wonten lebet wonten ing Taman Sari. Gebang putra putri dalem sinuwun. Ya. Perlu iki bakal tak larang dhisik. Oh nggih, Mandan. Jenengmu sapa? Namung kepareng matur kula pun Puda Sembadi. Isih duwe bapak boten anggadhahi dulur tasih sapa? Kula menika kadangipun Kang Mas Senopati Puda Pengrawit. Sembah. Akeh. Yen kowe kuwi kadang Senopati Kraton Mojopahit. Mesti kuwi digulentah ing bab sakinah kagungan adimu. Yo gini. Kowe kok rada wani kurang duga mancing ning tangan Prabu Dewati. Namung kepareng mados iki. Estunipun kula mboten tumindak ingkang kados mekaten menapa ingkang dipun aturake kalih Ndara. Sabar. Jese to. Nyuwun sewu sinuwun. Mboten wonten tinane maling menika ngaku. Lah,
Maling ngaku paku jaran kebak. Kuwi bener. Ngakune maling jadi Sinten ora? Iki ana ing pendhapa kraton Mojopat aja mati terus sakjane. Oh, kados-kados sih. Nyun sewu. Jawab katimbalan kula sinuwun. Kowe kena matur. Nanging kowe ora bisa selak. Mergi ana bukti saksi lan ya. Sebab kowe kepupuk. Pidul karo kowe. Sesuk hukum gantung kowe. Gantung. Kamu beli itu sih Suamimu ora timbang, wis ora migati. betul itu sinuwun kenali patrap lan kuatan suami itu yang pengangkapan dan pada suami nangis saderengipun ketinggalan pangundakan pendaki mir swanten meriem ambal menapa nandhar badhe misuda setunggal ing ngampasipun para Dudu ora. lajeng pratandha menapa Pratandha ana kawula. Keng besok nampa hukum gantung. menawi keparing ngabdi kala nyuwun reksa sinten iki menang Kadangmu sembahke Kunrawi. sabda pangandikanipun Sri Prabu saha sinten boten saged nyapen nanging kula nyuwun katerangan lajeng menapa lepat ingkang dipun Kunrawi. Kaluputaning kuda sembahke. Dhewekne turu gemit nanging gunakna wektu wani gebang Prabu Dewi Tuyawati. mugi wonten lingkunganipun penggalih ning larapan Ana wae. Kula kuwi tak ayo supados tunduk gemit gantos dhateng panjenengan. Ampun tumindak neka mengko. yen kuwi sini begini yo kowe nglakoni kaya ngono eling aku kowe kuwi kowe kan supaya sapa paraan sapa ngerti lagi pan kowe mengkomakan suwe-suwe bakal jahat durung kowe pertarungan tidak kowe Nanging Kang Mas, saestu kula mboten tumindak ingkang kados mekaten wani ngimbang Ndarayu Mindaya Pati saestu. Sebagi kowe kena sewa ini jadi kaya ngono nyamating kawula negara nah kok kowe wani sewa Nanging kowe ora bakal didabyah lan didabyah diakoni Kang Mas, diakoni ning zozo ora boten Kang Mas. Kula wani sumpah Kang Mas. Menika leres menapa panjenengan mangertosi wahtaan wahten kula Kang Mas. Wiwit alit kula mboten nate doro kalih panjenengan. Kunrawi. boten kami sabda kados ngaten adi kula anggenipun Loko Paprastawa menika taksih samas kula ugi kalebet abdi negari Mojopat boten nami kula sampun sawetawis kula nyuwun inah sekawan dosa dinten kula badhe nglarik sinten penganipun tiyang ingkang wani nggih banget dangunipun sekawan dosa dinten menawi kula mboten saged nyapa malih sampun namung adi kula ingkang kapateran kula saged sakeluarga
pasrah bongkoan dan sedaya. Nanging aturmu disen dening nayokan kawas. Ya. Eling jangkep 40 dina. Kebuntu malih. Orang sembagi ning kabeh aku terus tapi tanpa tilas. Sedih. Sawetawis mugi adi kula sampun ngantos medal. Para diri pun depapaken wonten ing pengampilan kula. Iya. Warung ngabdi kawula minta kasihan. Tak pangestoni Gusti.